pamintaku nimasito asih. Oh alah diajeng, diajeng kene sayang. Aku mrene to, Mas. Kok iki kok neng, suaramu kok ya maleh. Ning buriku malah dirubung laler kowe malah. Aku nek kene to. Ya diajeng kok dia. Epa. Epa wingi ngono kuwi lho. Aku gedhe karo Epa kok mari sing ora bener. Ning aku kok diajeng kok iso. Atot runtut tansah reruntungan. Ki ora wedi golek nggon. Epa, ayo merana-merana sesuk. Heeh, golek nggon. Aku remadake rupaku kok, Mas. Ayo. Oper Dik Yati. Ayo, golek pasaran. Ing sarena. Sawang ngene. Kang Mas Boge. Piye Cahayu? Aku wis suwe ora kepethok. Heeh. Wis pirang minggu ya Mas kae. Iki awake dhewe pepisahan ki gantalan dina nganti minggu nganti sasi wong ayu. Lah ya atiku rasane kangen. Tenane. Lah kuwi kok ya. Aku nek bengi ki Mas ora iso turu. Mergo apa Cah Ayu? Terbayang-bayang wajahmu lho Mas. Tak kira. Oh asem ki bose. Ora jare urung dibayar. Ini ora dadi ngopo? Iya Mas. Sing penting awake dhewe sesandingan ya wong ayu. Moga-moga tadi mimpi lan mintuno, atut runtut sak laminyo. Amin. Nano, nano. Datang kengkang sak rambut lamun. Ini translate toh Mas. Biarpun jauh tapi tetap dekat di hati. Heeh. Nah, bahasa Inggrisnya when in the sky shining the star. Apa kuwi? Lek gareng angel lho lek wis iso bahasa Inggris iki. Eh Pak Mas, mengko anu Mas iki tambahi 500 ya. Ora dadi ngopo? Iki ora golek tambah-tambahan. Kene. Ora tambah. Kita ke sana ya Mas. Oh, kembali lagi. Ibu-ibu yang di sana itu pengen tahu yang bersuara tuh yang kayak apa gitu loh. Oh iya. Dari kejauhan itu kelihatan ganteng banget. Oh iya buat ibu yang baju putih, masnya pakai baju coklat dan yang pakai baju biru ujung siang gitu. Dan juga tentunya yang pakai tisu. Eh? Pakai tisu. Urung teka apa-apa nek sangune tisu gitu. Lah aku ki wedi nek ndang dudak loh, Mas. Neng layah lambah lambah. Ayo. Pindo mimi amin tuno kaya cengkoke karya lho wis wis. Aku ki pengen variasi kok Mas. Heeh. Ora nek gregelan iki ra penak. Lah iya. Jare bose lho. Cengkok ki yo neka-neka kok cengkokmu kaya ngene kok cengkoke Epa ki rada kasar meneh. Kasar ki meneh kasar ki Epa ki jeneng. Yo kudu cek enom kok yo. Lah iya, gandeng aku wis tuwek yo putu. Umpama macan ku yo lagi luwe-luwene. Heeh, kuwi ra dinyang sing. Nek umpama macan ki dudu macan kok. Apa Mas? Kethek anoman. Oh, malah. Nano. Nano-nano, maka. Sik-sik lan wong bak
bagus. Itu apa, Mas? Oh, alah Nini, begitu aja tekan jajaran mau bagus banget. Aku jamu si Epa ya, Mas. Titan ono kok enek Epa ning rekoreku tak ganyang. Wong ya ki ayo bareng nimas. Ngono kuwi sosok penyanyi ki ya ngono kuwi kok dik merasa jerles awake dhek koyo ngene iki ora seneng. Aku ngerti nek Epa ki lagi enggak suka sama aku, Mas. Biasanya kan Epa itu gandengnya sama sampean. Jadi ngerasa aja koyo ngono nih, aku karo Yati ki rene apa-apane. Ora rene apa-apane lho, Pak. Lah kok aku dihapusi lho. Lah ya. Oh, lah rasa ngalor kuwi. Emos iki wis ra iso nyanti-nyanti kok. Ga iso. Pak. Pak. Eh, Pak. Maaf ya. Lah ya. Si, awake dhewe iki tuwek rada tuwek tapi enak ya, Pak. Sido asih be praya Kang Mas Bokel. Iya, Bung Ayu. Ini berhubung ini hari ini ya bertanggapan, kita enggak boleh guyon ya, kita harus serius nggih. Loh, ora dadi ngopo lho Bung Ayu? Berarti laku yang jangan mau ya guyon gurah ya. Andek no kaya Epa nesu. Nah iya rasa nesu lho Nini wiki kaya ngono. Ayo rene, ayo rene. Ayo golek. Ayo aku golek nggon Pak, golek. Golek es kok rasa golek nggon. Oh golek nggon. Wong yo ngelak. Lejeng siang Bu E yang uti siang kakung. Ti Cianjur. Pun. Engke aya lagu-lagu bernuansa Sunda. Heeh, Putrat Manehna, Kalangkang, aya. Heeh. Kamu badhe nyanyi? Biasa, sudah tenang-tenang. Badhe iki mau, basa alus, iki mudeng pora iki. Mas, pengko dihapus e pamenek pengko. Ma. Oh, nggih. Mawar bodas, aya. Kecewa ya. Apa meneh? Ya. Das bundasmu wini, mawar bodas lo das bundas iki lho. Mawar bodas, nggih. Nanti dilanjut dulu bahasa Jawa dulu ya, Pak ya. Nanti kita spesial nanti yang dari Cianjur, nanti kita persembahkan lagu-lagu bernuansa Sunda. Akang Haji bisa. Sing sempat kan ya? Ya, diatur oke. Setyo tuhu. Aku kan setyo satu. Yeah.
atur orang bapak ibu dengan satu benar mantan sebelum siang sebelum kalian sekitar senang melarang campur sari jelas nada mungkin terkantar lagi mbak Sri Winardi mungkin Mas Marsito dan juga tentunya main-main Adi Nur Cahyo Pambudi monggo sebelum siang sebelum kedatangan nanti sekitar monggo. Yang nyanyi Mbak Eva, oke nanti diatur, oke. Siap, Eva ini lovers Indonesia. Oh,
Nyanyi gini orang di geng ini gini loh. Nembang yuk nembang kok datang gedek-gedek kayak. Kayaknya lo nyenggol ini lo sebelah kiri. Lah iya. Pong gengnya kayaknya kok. Anak gue ini duduk geng kok. Lah biye, geng gak. Mangga. Mangga, Mbak Yati. Ayo, oper sing seko Wonogiri. Iya Wonogiri, Dek Yati. Langsung lope-lope untuk HP. Pepuntone pantes tiko monggo babuk oper de'e pak gunungnya wong bagus ya, gue karung ingetnya aku. Sing mangga. Kemayu, sing kenes ayo. Oh.
lulus Raharjo iki pesinden telu jelas nada iki kualitasnya rata-rata padha iso bawa kabeh. Alhamdulillah kok mbok menawa sing mirsani karena ngersake nomor telepone ya engko lumantar sing ibot. Ya buka celuk Dek. Yati kok pinggir dhewe. Lakae bos mrene yang kembang melati rino. Yoki mau urut-urutan iki kudune kono kok ya Dik Fitri iki lho. Kula mboten gadah mik dhewe soalnya. Wow. Sing gadah mik kan pesampean dadi yo mik sampean. Rusak apa? Mik dolanan tinggal sedina maut. Ayo ganti Dik Fitri. Nano. Yo, barang saka kono kae bos e kok ya melok-melok. Iki pesanganku mawar kuning kakang kudus mandeng pangajapku
Iki ya wak dhewe asung panglipur rugi kakem panjenenganipun Mamah Anggi ingkang wonten wingking. Nggih. Heeh, kenging kok njaluk foto ning tak adusik gel nggih. Nggih. Ugi boten kathah lumpen tan kantun kakem Mas Waris Bu Sugiyono, Ibu Suparmi, Mbak Dela Puspita, wah iki penggemare Mas Mus. Ugi panjenenganipun Mas Petro, heeh iki dulur kula nang Mas Petro Gedebus. Iki yo mantul lumantar live streamingnya cerah foto. Ih, wonten Mbak Eli. Mbak Eli. Wonten Mas Kancil. Wah, Mas Kancil jelas nada, gih. Sugeng siang. Mas Teguh Santoso, iki yo mesti. Mbak Delpus. Mirsani lumantar live streamingnya cerah foto. Uki Tan Kantun, Mama Sari. Yang sekarang ada di Rumah Sakit Handayani Kota Bumi. Nggih, Lampung. Lampung Utara, mugiyo. Bunda tercinta yaitu Mama Mama Sari yo mertuaku moga-moga enggal antuk jampi pulih kadya wingi wundi amin ndang bali lho Mama Sari awakmu randongane nek awakmu dhewe Mbah kok aku moga-moga ya sama awak karo sapa ala yo karo kowe iki to kaya karo sapa iki lho nggih monggo nano nano iki pa sangkonku mawar kang kudu sumandi pangkajaku iki digobyokne sisan iki dinarap sing gayeng lumantar kanca-kanca jelas nada dirutne saka Mamah Yati ha ha yun monggo ayo Bang ya wis ngelap. Walah iki penggemare Pani Lopes. Monggo. Acah